Ta'alan fa'inat ilman zayyidun di ahli. Ngilmu ni ku maesi biasi wong sing duwe ngilmu. Akhlake apik dijunjung. Kumpul wong alim agungnya ya wong alim, kumpul wong adem minyak melu wangi siti kok diduiti minyak, diduiti minyak iya orang melok rumput jagung, awal rumput jagung melu sakit rawat jagungnya, rawasan jagungnya tapi melu sakit entar sakit nyawas kontak di Sunter Bus kasun fima hiyatil ilmi wal fikhi wa fadli nerangno tingkah-tingkah ilmu nerangno cara-cara ini golek ilmu yeah. Terus nerangno bab fikih wafat lihi lan keutamaan fikih kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tolakul ilmi utawi golek ilmu faridhatun iku fardhu wajib ala kulli muslimin wa muslimatin ing atase wong Islam lanang lan wong Islam golek ilmu hukume wajib sadurunge dipun rasake monggo niat sarang-sarang niki niat ngaji nggih ngurus kirnya pados ridane Gusti Allah. Itu kunci utama. Ampun ngantos kula jenengan berangkat ngaji niki mok ben gugurno sungkan karo kancane tanggane wah tangga kulungo gak kulungo sungkan kanca kulungo gak kulungo sungkan ampun nggih menya pados ridane Gusti Allah nggih pun pados ridane Gusti Allah kok diridani niku kabeh digampangake. Kemudian aku lu mau kuatir mendung udah tola muka bunuh kayak unyuki ini adalah perang ya kalau mah ini wajib gulik ilmu lelangan muslim wong widok mus muslim bosonnya campur-campur bosonnya kasar ya buatnya sakit bos halus muka buatnya bongsa gulik ilmu wajib ilam ngerti sirat di anal kerasa temen yang gula ilmu la yuftaru ikhlas dan fardilake ala kuli muslimin wa muslimatin yang ngatasi sabun-sabun wa muslim ranang ranu islam tolakun utawi gula ilmu kuli ilmin sabun-sabun ilmu golek ilmu itu lah diwajibno sekabian ilmu orang terus ilmu digolek sampai digagai buatan maksudnya ini pun bal-balik yuftaradu alaihi tulabul ilmi lhal golek ilmu ningali sing pasti ngajeni itu ilmu apa ilmu itu ada ilmu tingkah ilmu kelakuan upami kula jenengan pas ngaji golek akhlak ilmu kelakuan sing digoleki dibutuhno ilmu akhlak iki napa mawon. Berarti butuh gedhe ya. Wah, yen ngaji ilmu hal sing diandharaken ilmu bahasa Inggris. Mboten to. Lho nggih. Kudune sing dibutuhno niku bab apa nggih niku sing ditemeni. Kama yukolu kalau diucapake abdul ilmi oleh utama utamanya ilmu itu ilmu hal, ilmu akhlak tingkah
akhlak apik dijunjung, apik akhlak elek dijunjung. Wa afdhalu amal fi dzulhal. Luwih utama utamane ngamal iku bekso tingkah. Pun ngaji akhlak, amal kelakuan. Nek ngamal elek dijunjung elek. Bahkan ngomong bapak ibu gak tuntah budur. Anaknya ngamal elek, bapaknya mulai kejunjung junjung. Iku anaknya sokong. Jadi tapi ini ngamal elek, iku bilang anaknya pak iku ya api. Oh ya ta'alan fakinat ilma zayyidun di ahli ngilmu iku maesi hiasi wong sing duwe ngilmu. Akhlaknya api dijunjung utama utama ilmu ilmu akhlak macam masa ni kita tu krisis akhlak, krisis akhlak. Bocah sak ni kita tu no sel, ambil konsekuen HP. Wis pengalaman ni kalau tidak sepuh malah luweh luas yang bocah cilik itu. Pun ulo biasa ni no sel ni bukan kok pamer. Setiap ngaos ulo janji. Nek ngaji kali ya kula, HP ini diserahno ditutup nun sewu. Serahno. HP ini diserahno. Sebab apa? Kula niku eling jaman TK, rakitan TK niku mboten lulus. Mboten lulus TK kula, terus bukan ngaji. Sing kula eling niku nek ngaji, nek golek ilmu niku anten tangane sedengku ngrungok. Nah, sakniki lagi mboten. Menteluan ini kan saya menteluan, tapi opak-opak tapi ini misalnya akhlak kurang sanggup. Jadi, kalau ini menanti ngawas memiliki siklo jujur, misalnya si sarjana apun kesinggung sarjana SAP, SPD, saya HP ini, saya lagi niat ngasih HP ini patah ini, saya lagi ini pulang. Jadi uang niku nek iso ngomongno wong bakale diwongno. Wah, nek ora gelem ngomongno wong mesti ora parep diwongno. Wah, lamun kok diwongno wong tetep dijen kanggo tangek kanggo amun. Lho. Lamun diwongno nggih tangek. Etok-etok mesti. Lho ya, tangek kanggo amun. Lho niku akhlak tunggal. Jadi di mana tempat akhlak di utama? Paling pesenet yang alim ngajiyo taklimul mutaalim. Akhlak niku paling utama. Utama utama ilmu, ilmu amal akhlak. Utama utama amal ngerakso amal, ngerakso tingkah, ngerakso akhlak. Tiwas ngaji ni mau Qur'ane hadise hafal ning ora sempreksa akhlak tingkahe iki didadine elek. Mulane dadi wong ngarep niku abot. Ana pepatah ing ngarsa sungtuwada niku wangle ra nyaruh. Salah siji diuceni kudune dadi conto ing ngarsa sungtuwada. Oh niki. Ngrasa akhlak melayu bersatu bersama apa kerja mungkin sekali gusur bisa sakit ya akhirkan apal Quran hadis seneng afirke marang liyane kafire dewe dadi katake yen kotor hati akale yang isi kotor hati akale pun kunci ini tu gelem uang no uang akhlaknya tingkai di bawah. Nah, saya kenali ye ilmu akhlak ngerasa akhlak ngerasa tingkah.
wa yuftaradu ala muslim din fardhuake ngatasne wong muslim talabul ilmi ma yaqulahu fil hal golek ilmu sing tuwibo nalika dilakoni niku wae fi ayi hal ing dinten-dinten hal contone kaya lakoni ilmu salat fa inna la budda lahu min salat upamane kula dhewe pas ngaji ilmu salat kudune ngerti sing dibutuhno salat niku napa nggih sing dibutuhno salat niku napa kudune nggih wudu wudune kudu sah nek wudune mboten sah salate mboten sah niki penting wudune cepak campur-campur anggo salat nggih mboten sah wis wudune ora sah salate mboten sah kudune ngerti salat sukune wudu batale wudu. Yo nek nek pas ngepasi salat. Fa yuftaradu ali ilmu mayaqulu lahu fi salati bi qadri ma yu'addi fi fardhah. Fardhu salat. Kudu ngerti fardune salat, syaratane salat. Salat gubyang-gubyung gak ana carane. Nggih mboten dadi salat. Niki mboten kok ngedeni wong sing nembe aja salat mboten lho nggih. Paling mboten berusaha ben sholatnya ditompok, ben sholatnya diterima, ini caranya piye takok, jangan ngalim, soalnya ini jangan ngalim mengkata desa-desa mengkata, pemuda-pemuda kata ampun isin-isin takok weh tua, orang yang takok kesasar, malu bertanya, sesat di jalan, orang yang takok, ketoknya iya-iya, malah mboten iso ya. Ampun isin isin takok. Babakan agama niku ampun isin isin takok. Sebab niku ubudiyah. Nek ibadah mboten bener, nggih mboten ditam. Nggih. Donga kali Allah Taala. Donga bolak-balik jaluk, nek perlu jaluk ngantek nangis. Muga-muga ngilmune manfaat untuk ilmu manfaat. Kau jenengan kan jalur sangu bohe pak aneh dia, nyalah bolak balik ngatek nangis betul di paringi, dia betul di paringi. Semata lagi tuh Allah jalur di gereja di pelayan, dia betul di paringi. Dungo tenang, jalur balik Gusti Allah. Oh, balik lagi kembali. Ilmu tingkah. Kalau ngomong matur, nek salah di elingno, nek kurang bener di ben. Kita niku al muslimu akhul muslim. Wong muslim niku sedulur, kal jasadil wahid kaya dene awak saawak. Nggih, kancang salah dibenerno, kancang kiru dibenerno. Sikil sandung sing muni adhuk sinten? Cangkeme sing muni adhuk. Nggih ya. Mripate brebes milih. Tangane gramah-gramah mencet dan diplas, dikei dan diplas, dikei ditadik. Iku semacam lu gigu aja nih kan. Kancangnya salah, diling. Aja mau disyukur. Buatan-buatan lu aja nih kan, sanjung jeduk. Sikirnya dipisahi syukur buatan-buatan. Lalu tenang. Pake-pake sikirnya aduk. Lipatnya kalau nangis. Ini semacam lagi gua aja nih kan. Kancangnya salah, diling. Dibener, aku tiba. Kalau aja jadi, wah, ilmu tingkah, ilmu akhlak. Ini pun berbalik di luar. Akhlaknya ditoto, ngamali ditoto, dan ngamali di luar untuk ridhane Gusti Allah. Ini mboten usah suwe-suwe, tidak mawon mungkin enten sing badan mawon do asana. Pun ada. Ya. Namun luar niku emut ngejit niki. Mungkin kula nek mriki lebih sedaya niki. Jangan ketahui pun apal kulo. Nek anten kesesat mriki jangan melingo. Nek kulo ngapal iki jangan ora apal. Kan juga kan ngerti kulo kan kulo. Nek kesesat ya iki. Kulo pergi ngaten niki. Kulo nyun barokah Fatihah sepindah. Mugi-mugi masjid niki enggal-enggal sukses nggih. Enggal-enggal sukses saged dene kegiatan keagamaan masing-masing agama Islam termasuk ikhlai kalimah ini. Syaulillahilahumul Fatihah. Alhamdulillah.
rabbil alamin matur nuwun kirang langkung nyunapunten mbok bidheng nggih kawula matur ngaos kalimat kasar anger sing kesinggung kula mboten niat nyinggung nggih niki namung ngelikno eling ineling upama lali ngoten nggih eling ineling upama lali saya kawula kirang langkung nyunapunten akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.